Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang winantu ing kehormatan Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, ingkang winantu ing kehormatan Bapak Ibu staf karyawan-karyawati. Balasan kantor-kantor siswa ingkang winantu ing kebagian. Syukur konjuk ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun kaparing pati rahmat dhateng panjenengan lan kula satemah saged pinanggih ingkang ing papan iku kanthi winuju mugi kasarasan kawilujengan menawa kebagian katumpraman dumateng panjenengan belasan kula ingkang kaladogan panika kanggo mahmadya dinten Sumpah Pemuda. Kula ngajak dhateng para siswa milihipun para kanca-kanca mangga seserangan sawi nyuksesake acara ingkang Sumpah Pemuda ingkang gadah pangajak Sumpah Pemuda silancar lan dados pelajaran kangge kita sedaya. Semoga kita dados murid sregep lan taat kalih peraturan sekolah. Semoga kita saged dados siswa lan siswi sing bagus lan rajin lan disiplin. Cakep semanten atur kula saged dening atur kula nglesajaken kantah dengan kula Kamila sedaya